Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad arsalna ila Tsamud akhahum shalihan an i'budullaha fa idza hum fariqan yahtasimun. Qala ya qaumi lima tasta'jiluna bis-sayyi'ati qabla al-hasanah. Laula tastaghfiruna Allaha la'allakum turhamun. Qalu tayyarna bika biman ma'ak. Qala ta'irukum 'indallahi bal antum qaumun tuftanun. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun ila Tsamud tumeka utawa maring kaum Tsamud akhahum ing keluarga besare kaum Tsamud minal qabilah disangking padha-padha sakabila ingsun ngutus sholihan ing nabi saleh tak utus an sedune kelakuan mesti tugase mufassar bi ani abudullah bi an lan sedune kelakuan ubudu nyembah sira kabeh apa ing apa wahidu tegese ngesakno sira kabeh ing apa. Faidan mongko nalikane ngono ketika wonten perintah kan ngesakno apa. Hum te kaum Samud iku fariqon iku dadi dua kelompok. Yahtasimuna kang saling geger saling tukaran sapa kaum Samud. Fitini ing dalem babakan agung. Fariqun sing sekelompok iku mukminuna iku dadi mukmin maksudnya milih dadi mukmin min khini irsalihi dimulai saking oleh kautuse Nabi Saleh ilahi maring kaum Samud. Wa fariqun sekelompok iku kafiruna dadi kafir kabeh. Kala dawuh sapa Nabi Saleh lil mukadzibina maring para pendusta ya kaum ingsun. Lima krana apa tas takjiluna kesusu sira kabeh. Minta kesusu sira kabeh cara sani mensegerakan kabeh bisa yati lan terjadine elek. Kowe kok njaluk elek qoblal hasanati sedurunge njaluk apik. Ai bilaga bidik lan siksa qoblal rahmati ke njaluk sedurunge anane rahmat. Hai sukultum sekirane ngucap sira kabeh ingka nama ateta nabi hakon fatina bil adab ingka namun ana apa mau perkara. Ateta kang paring sira ateta kang teko sira nak ing kita bi klamah. Ana iku hakon iku hak, nak pancen apa sing mbok gawe iku hak fatina bil adab. Mongko ana nekakno sira nak kita bil adab iklan siksa. Dawe Nabi Saleh laula tastaghfiruna apa. Laula tastaghfiruna mbok yo njaluk sepuro sira kabeh hal tastaghfiruna mbok njaluk sepuro sira kabeh apa kae apa. Minasyirki sanging syirik. Alakum supaya sira kabeh nah cara kiai kuno supaya menawa sira kabeh supaya sira kabeh turhamu nek den welasi sira kabeh. Fala tu ajabu nama ora den siksa sira kabeh. Kalau padha ngucap sapa kaum saleh, ngucape ittayarna bika. Kalau tayyarna bika, ittayarna tegese nampa elek kita. Asluhu te dawe asline lafat ittayarna iku tatoyarna udimat dening napa tak fito ing dalem tok wajib lipat nanti tarik apa hamzatul pasti apa hamzah wasal. Eta sya'amna tegese ngrasa elek kita bikas sebab anane sira bimantan wong maka sertane sira ayu mukminin tegese wong mukmin. Haisuku itu sekirane den pacekli diparingi pacekli sapa kaum Samud almatara iku dan wajah ulah dadi kelaparan sapa kaum Samud. Kala jawab sapa Nabi Saleh ta'irukum utawi sebab eleke sira kabeh syumukum tegese sebab eleke sira kabeh wa indawa. Iku menurut hukumnya Allah. Atana kana sapa wa ta'ala kum sira kabeh bihi kelawan Qair tofi kelawan niku al-bukti buktil matar tofi kelawan ya wa tasakum sami bal antum balik te sira kabeh kaum tuftanu nakang den uji sira kabeh tukhtabaruna tegese uji sira kabeh bil khairi lan apik wasyari lan tingatan ngene kula terangno masalah nubuwah itu kenabian tiyang niku nak kafir niku mesti ora kafir 100%. Terus omongane mu paradok ku ta'aruf. Sampai saya kita bedai Abu Jahal ini ora nemen oleh musuhi Kanjeng Nabi. Sing dimusuhi ya Kanjeng Nabi mboten pangeran. Nah kaum Samud nggih musuhi Nabi Saleh, sing dimusuhi mboten Nabi Saleh tok, nggih sajane pangeran, tapi percaya pangeran. Jadi mboten kados tiyang komunis saniki darani Tuhan sudah mati, fungsi Tuhan ndak ada. Nak riyen niku mboten. Jadi wong ora percaya Nabi Saleh malah ngancam ngeten Saleh nek pancen kowe bener turono adab berarti dia percaya ada faktor yaitu Tuhan yang bisa menurunkan adab kan lucu kan dekne tentang Nabi Saleh ngongkon nyembah Allah
Saiki mau nyembah Allah tapi ngongkon Allah, ya Allah, uji kelayakan kita siapa yang benar, ukurannya yang kena adab. Dan engkau silahkan memberi adab sing salah. Iku jadi wong kafir ku parah. Mulane kabeh mufassir sepakat nafsiri intas taftihu faqad ja'akumul fath. Iku kabeh mufassir nak maknane ngeten, intas taftihu lamun njaluk kebenaran dadi jelas sira kabeh. Kalau baleni malih iki. Intas taftihu lamun njaluk kebenaran dadi jelas sira kabeh. Faqad ja'akum. Monggo teman-teman teko kumi sira kabeh apa al-fathu. Jelasé kebenaran. Di Islam nanti sakmene gede ini, itu ora lepas sangka barokah Abu Jahal. Abu Jahal dongo, ya kowe kudu ikhlas manjen sejarah itu. Abu Jahal niku religius, mulane diarani Abdul Hakam, telukane Abu Jahal kok Abdul Hakam. Wong Islam mangkel nyeluk Abu Jahal. Abu Jahal badhe perang Badar niku ya ta'allaqu bi astaril Ka'bah, nyekeli Ka'bah. Wong dekne tukang kunci nggih nyekeli Ka'bah teng Multazam. Iswa Ka'bah dicekel, ya Allah ayyuna aqta'u lirrahim wa atana bima la na'rif fa akhin bil ghadat. Ku wae ngrungokno. Anak gue ngrungokno kabeh. Ya Allah, besok kita perang sama Muhammad. Siapa yang salah dan memutus rahim dan punya agama yang tidak kita kenal, gawe aneh-aneh, fa akhin bil ghadat. Besok harus engkau matikan, engkau kalahkan. Iku bengi sedurunge perang Badar. Anak buah muni amin. Amin kabeh. Ning Multazam. Tapi anak buah ya pengen ngenteni nek sing mati kuwi aku malah Muhammad. Dadi tetep ngenteni. Dadi wong ora iso buat pangeran, bae munamuni gedeng Muhammad ora iso gedeng pangeran. Mulane kok ayat sebagian Quran istilahna Kanjeng Nabi iku napa? Aku ngerti Muhammad, nak kowe iku susah perkara didustakan kaummu. Jawa kan pangeran fa innahum la yukadzibunaka sajane ya ora total grono. Wes akhirnya Abu Jahal berangkat teng perang Badar, ketemu tiang teng Akongkol. Akongkol itu satu lembah antarane Medina ambek Medina ambek Badar. Jadi walhasil itu ada lembah yang dekat ke Medina. Niku Ma'u Badrin di tiang Islam, ada lembah yang jauh dari Madinah disebut Udwatil Quswa. Sudah antum bil udwatil dunya wa hum bil udwatil quswa wa rabbu asfalahu. Walau tawa'atum lahtalaftum filnya. Ketemu teng mriku nu kanca-kancane sing padha kafir mendingan. Kamu kan mitra saya, harus bela kita, jare Abu Jahal. Oke, jare bela engkau gak apa-apa. Abu Jahal ditakoki ngeten, niki tarik tenan. Pak Abdul Hakam, apa? Jari ini ngelawan Muhammad, padha karo nglawan Allah. Nak Muhammad itu menungso, enteng nglawan Muhammad. Nak tenan, nuqatilu waha, malah nabi tokoh. Nak pancen nglawan Muhammad, artinya nglawan Allah. Wah, ora iso, wong nglawan Allah. Jari bujal enteng. Gak nglawan Muhammad. Maksudnya perkara itu semuanya ngeper. Jadi nglawan Allah, tak nglawan Muhammad. Intinya Allah itu dibakas. Iku wong kafir dhisik, dadi munamune ra percaya Muhammad. Tapi wedi Allah. Disebut wa itqal wa humma in kana hadza wal haqqu min 'indika fa amtir alaina hijaratan minas sama awitina bi adzabin alim. Jadi wong kafir dhisik ya Allah, jika Muhammad yang benar dan dia yang benar menurut engkau ya fa amtir alaina hijaratan minas sama. Kalau siap dijebloki watu saka langit awitina bi adzabin. Ayo aneh. Mare wong ora percaya kiai ya separuh, ora iso wong percaya total. Terus akhirnya Nabi Saleh wis tengah-tengah ngene wae, mbok pangeran bono ora cara kowe ora penting. Sementing aja nantang agak. Foto-foto nantang ra nantang yo sepuro. Wis tengah-tengah Nabi Saleh. Nabi Saleh boten kados ISIS dadi boten terus nyalano tengah-tengah. Ngene lho. Kan mereka nantangnya tentang Nabi Saleh. Nak kowe sing bener, kita siap untuk nampa. Ada. Mestinya oleh muni rasa nantang ngono. Nak kowe sing bener muga-muga entuk rahmat. Nak kowe sing salah muga-muga entuk hidayat. Lah maksudnya kon ngomong ngono ora kok ngomong lha opo nantang adab gunane. Oh, yang disebut ya qaumi lima tastajiluna bisayyati qablal hasanah. Mestinya laula tastaghfirun.
Terus ini pengalaman di pulau jenengan, jadi orang wong kok gak religius orang, wong kafirong ya religius. Wong kalau sering roh wong abangan ras sholat, ini kau nak tukaran di kiai ini ngomong, masuk kalau bener sholat ini, nak wong ngersak no, jenengan disiksa, kena siksa. Jadi ini sing ras sholat nantang ya, jangan libat no pangeran. Wong utangnya kayak kasusnya, nak wong ngersak no selesai, selesai, jadi mendingan. Jadi pangeran itu digawa ngalor gitu. Itu pangeran. Jadi nasibnya pangeran apa? Mana orang rasa baru pangeran tersinggung. Mana Nabi Musa itu nanti doa ya Allah, berikanlah aku satu mukjizat. Gini ku wong nak ambil pulau seneng. Jadi pangeran, ya Musa ada seorang lam afal guli nafsi. Iku aku wae masih ngerasa seneng kok kowe. Aku ora wis pangeran sing maringi rezeki sing gawe bumi gawe langit iku ora sing kembarno aku. Aku pangeran dibarno, ora disembah dibarno. Malah yut alulinidun, malah aku dianggap dhewe pesaing. Ana wong sing kuwate kaya aku iku aku meneng ae kok ketrimo nabi yo ambil wong. Mulane ana wong tirakati masyarakat ben seneng kabeh. Ora pati iso ngaji, paham. Amatir ini, ilmunya apa? Amatir. Nah, kaya kula barang wis tenang. Cara Mustafa seneng kula malah seneng. Ngringakno syafaat kula. Jadi wis ngoten niku. Masyhur hadis qudsi niku. Hadza syai'un lam asna'hu li nafsi fa kaifa af'aluhu bik. Samusa wong aku sing pangerane ana sing ra seneng kok. Kowe trimo nabi kabeh wong kono apa? Wis biasa ae. Iku pangeran. Terus niki pelajaran nggih kula jenengan. Terus dunya wilayah milki amah ngeten iki. Pangeran iki digawa ngalor itu. Mulane Quran nyeritakno wong musyrik ku sapa? Wa qala alladziina asyraku oleh mriki lausya Allahu ma asyrakna nahnu wala abauna wala haramna min dunihi. Barang dikandani kok nyembah pangeran jabe musyrik. Mate aja men ngomong kok nyembah pangeran. Nek apa ngersakno aku iman ra? Ngurung ngersakno. Ya repot, pangeran itu juga. Kalau melarat dikone keimangan, itu lo melarat keimangan ini. Dari orang kafir, mereka melarat itu dalam skenario Tuhan, dalam rencana Tuhan. Nah aku ngekei keimangan berarti merubah, merusak skenario Tuhan. Ya orang kafir pinter-pinter. Disebut wa idza qila lakum anfiqu mimma razaqakum wa qala alladziina kafaru lilladzina amanu kemudian ya anut imu man sing law yasha'uhu atam. Bagaimana mungkin saya ngasih makan orang yang kalau Allah menghendaki dia bisa makan. Sampai dia ada makan ya kersane. Oh. Karena aku minta rugen, cara pengiran disalahno. Wong goblok aku kersane pengiran. Nak mbok pinter no berarti ngrusak skenario. Ya beno. Maksudnya beno goblok, sing kriting yo beno kriting, ora oleh nglurusno rambut berubah asal kejadiannya. Oh, jadi ora oleh berubah tatanan ora oleh, termasuk berubah goblok jadi pinter ya ora oleh. Malah dadi sugih. Oh, itu wong kafir. Nak sing ngomong kafir iku salah, nak sing ngomong Islam bener. Karena wong kafir ngomong mau digo ngeles. Paham digo napa? Lah itu sih wong kafir. Dadi munamuni sithik Allah yo ora oleh perkarane Allah yo dimanfaatno tiyang napa kafir. Wong kafir sing medhit gak gelem sedekah ya. Qala alladziina kafaru lil ladziina aamanu anut imu ana ta mak keimangan kita. Ngeke imangan man ing wong sing lau yasha wa malah Nabi ini tuh mari in antum bila video lagu pikiranmu sesat keliru. Cara berpikir Anda itu keliru. Mestinya semua di skenario melarat ya ben gak kewajo. Iku mau Nabi Soleh ngajak dakwah kon nyembah pengiran. Malah dari kaum Nabi Soleh ini tak ngenteni keputusannya pengiran. Nak ya Allah ndi sing bener paringi selamat, sing salah paringi ora percaya pengiran penglibat ngono kok. Aneh ora. Yo aneh, ora percaya pengiran penglibat no. Lah Abu Jahal termasuk niku. Terus sing diceritakno pengiran tenggene surat Anfal wa ifqalu wa huma in kana hadza wal haqqu min 'indika fa amtir 'alaina hijaratan minas sama abitina bi adzabin alim. Iku diceritakno Quran nganggo redaksi sing luwih fusha. Nak teke Abu Jahal ngomongin ngoten wae. Ya Allah, kula apal teke ayyuna aqta'u lirrahim fa atana bima la na'rif fa akhim bil ghadat.
Ya Allah, besok yang paling memecah rahim. Kalau Nabi Islam dianggap memecah rahim karena merusak apa? Maka harus engkau bunuh. Tenang perang Badar Yesuwe, Abu Jahal mati. Kira wong akeh sing Islam. Islam mergo percaya dongane. Nah, ya mulane wong iku ora oleh. Abu Jahal iku koyo ngono-ngono iku dadi kebuka Islam karena ketok bener Islam ku bar dongane situ. Nabi Muhammad lahir sing rumah Abu Lahab, kuwi ora melok rumah. Lare sing kok syafaat dina Senin Abu Lahab karo ben sing ana hadis sahih. Pula, kowe cek arep-arep kono dijamin hadis sahih. Abu Lahab lahir Abu Lahab sumpun saking senenge budake suwe bal Islamiyah dimerdekakno kon rumah Kanjeng. Kowe mulutan malah sing tok duwe ora ora. Arep-arep ya muka-muka untuk, tapi ya muka-muka kalau hati sokai kangelan jadi seneng urun, orang kok untuk, seneng kok untuk nggak aneh, seneng kok untuk senengi urun, seneng kok ada bapak Rian itu buatan urun, agar mulut tidak pengajian mau, nak klaim yang mulut dan yang gitu ini kenapa? Ya pantasnya kok senengi urun, seneng kok untuk tapi oleh wae kanjeng Nabi wong jembar rahmate muga disepuro ngono ae rasa bocor-bocor. Dadi eling-eling terus wong kudu ngaji. Dadi wong ora percaya pangeran ora iso. Senajan to percaya sing gak diatur syariat itu liya. Kalau balen malih percaya sing gak diatur syariat itu nopo? Liya. Dadi aliran macam-macam mergo ibadah mbek pangeran tanpa ilmu. Mane sebagian hadis pertama sing digawe Allah itu akal. Nah, sing hadis sahih kan kolam itu pulpen. Sebagian riwayat itu akal. Kalau lewat akal Allah disembah, lewat akal wong ngerti halal haram. Ya wong ngerti napa? Halal. Terus akal butuh riwayat. Nah, is riwayat wong roh paradoke akal ngono. Wong roh paradoke akal. Misalnya kita sampai kita bedheki, Qabil itu lahir teng pundi? Swarga. Habil lahir ning Iklima ayu lahir ning swarga, labuta elek ning. Wala-wali zaman Nabi Adam kon ngawekno, lah kawin mbek dulur agak oleh. Saiki mesti dulur mak. Generasi pertama gelem ra gelem rabi ambek ben ketok beda mbek apa digawe syariat disilang. Iku sing kelahiran dunya dirabekno kelahiran swarga. Swarga dirabekno kelahiran ini iku kok Habil terus rapati ganteng untuk iklima ayu. Qabil ganteng untuk labuta. Weleke gede to ora tapi intine sing kelahiran swarga dadi wong sing gerakno dadi ahli neraka. Qabil kelahiran swarga gawe gerakan menuju neraka. Habil kelahiran dunya gawe gerakan pangeran. Jadi butuh riwayat. Allah mending dunia kadang gawe paradok. Dia mau pangeran rasa bawara yang pangeran bawara. Nabi Musa di rumah Fir'aun jadi nabi. Padahal dipakani bedanya. Musa Samiri cilik kelaparan di rumah Jibril. Jadi Musa Samiri di rumah Jibril jadi Musa Samiri di rumah Fir'aun. Jadi nabi. Rasa takon wong ya falu mayasa. Mulane ilmu hakikat ku ana nabi man masyhur ilmu hakikat ben wong ora percaya amal, ora percaya lingkungan. Wa Musa alladzi rabbahu Jibril kafiru wa Musa alladzi rabbahu Fir'aunu mursalu wa rasul. Delok yang Musa samire di rumah Jibril dadi mursal, dadi wong kacau, dadi wong rusak. Sing Musa di rumah Fir'aun dadi rasul. Sing roh sapa ora ono sing roh yo kepen pangeran. Iki senine pangeranmu, wis ora usah takok. Jajal orang fakir, mamane barang haram, jadi di rumah Fir'aun mesti sebenarnya dia nakal makanan haram. Enak pangeran bisa nyeteril, pangeran aku marah, ya kepen. Kemarin kita iman syariat, ya nak makanan halal pengaruhnya gede, makanan haram ya pengaruhnya gede. Ya semua cara hukum, tapi rasa kau terus mesti kira pangeran ya mesti. Terus terakhir untuk aki-aki terakhir aki-aki ngono. Ini dari gue semua bawa. Jadi begitu ditutup aki-aki ya. Yes pangeran ngoten damel dunya.
Mekah dari kota suci. Kota suci, kota paling disenangi Nabi itu kota Mekah. Tapi kota penduduknya paling mangkelo Nabi Mekah. Mana Nabi Mekah, aku sopan banget berkuwe. Sayang penduduk itu ngusir aku. Jadi pas ninggalo Mekah, Nabi Jaharu dalam Mekah. Wa inna kila ahabbil bila ilayya. Kuwi negara paling tak senengi, tapi wa inna qoma ka akhrujuni, tapi kamu mengusir aku. Akhirnya yo mirip. Lah ya mestinya kan kelas Abdul Khalqi didakok Abdul Biko. Wong paling apik didakok bumi paling mesti ini. Tapi ning bumi paling apik iki ana Abu Jahal, Abu Lahab dan teman-teman sing ngusir Kanjeng. Akhirnya Nabi manggon Yasrib. Yasrib iku nggon begejik. Jadi agak setan. Mulane kiai sing mbak setan yo ana sanate beriyin Yasrib mbak setan terus dibuat Kanjeng. Yasrib pun setan. Nabi dipindah ke Jufah. Tidak terjumpa, suwe-suwe udah di dalam Kulaifah. Kono jek ana cincin beling terjadi ini terkenal itu ditangkap Sayyidina Ali dicancang di sumur. Semua orang darani dalam Kulaifah, darani bir kok. Ali, ini bir sejarah. Tapi rasa dukun, Pak. Harus ngorong, tapi rasa melane dalam Kulaifah. Mestinya kan istilah resminya dalam Kulaifah, tapi wong darani bir. Tapi nanti yang makam sini jenenge Abar Ali, Abar Jawa itu bir. Semua kamane darani itu bir. Ibu pengen. Ini Nabi sing Abdul Khalqi ditakok teng pundi? Ditakok teng Yasrib. Ini semua kersane pengen. Ada ulama debat bumi Madinah mbek Mekah Abdul ndi. Jare ulama hadis Abdul Madinah. Piye-piye ana turba sing dumat agama Rasulullah. Ora iso lemah sing nglindungi Nabi sing dadi tempate Nabi Abdul Khalqi kok Abdul Mekah iso kudu Abdul Madinah. Tapi dari ulama-ulama sing ngomong ya ora pokoke tanah iku Abdul Mekah. Dan Nabi Abdul Khalqi tidak kok tanah ndi, ya tanah Madinah. Sing ana Abdul Khalqi mbek ora apik ndi, apik sing ngono. Wis pokoke ora harus ora kan bingung kok. Jadi apa ada tradisi ngoten. Nek ketika ulama-ulama ana hukum ya hukum, jadi hukum fikih. Tapi bariku ana ilmu hakikat. Ilmu hakikat itu kabeh ora mesti. Ya kabeh ora mesti. Hamzah itu seneng wong paling disenengi Kanjeng Nabi. Dipateni Wahsy. Wong paling digedhingi Nabi ya Wahsy, mergo mateni Sayyid Hamzah. Tapi pangeran nganggo hake dadi pangeran, Wahsy diparingi hidayah. Terus Nabi akhirnya biasanya Nabi nang Islam seneng, tapi nek Wahsy ngeluh. Si Islam tak tompo, tapi aku yo sitok. Napa ya Rasulullah? Nek aku kudu mlayu. Oh Nabi juga siap roh ini. Wah, kok iling-ilingan berpamane sinten? Itu anggaran Nabi badhe liwat mlayu ora malah sowan, mlayu. Jadi ana sahabat pelayan nganti iya Mas, ya Nabi badhe liwat mlayu dene. Mane rapati iso ngaji lah, ngaji piye kudu mlayu. Iya Mas. Yo ana unik-unik yo mesti ana, dunya unik yo mesti ana. Akhirnya Wahsy sumpah masyhur sampai Wahsy. Ketika Nabi wafat, terus Abu Bakar jadi khalifah, ana wong ngaku nabi jenenge Musailamah Al-Kadzdzab. Ana sing maca Musailimah Al-Kadzdzab. Wong ana maca jeneng ping pindho, mari karo KTP-ne. Iya iya beda-beda. Tirmidzi, Turmudi. Nek iki mriki maca apa Pak? Tirmidzi betul. Turmudi betul. Tirmidzi. Iya mau maca. Oh, Kak Tirmidzi. Nak Musailamah cara kiye-kiye Musailamah ta Musailimah umumnya. Oh, Musailamah kan dari. Woi. Aduh, Musailamah ono sing waca Musailamah karo KTP dhewe. Lah iya, ngene tak foto ping video, agak Musailamah ya. Modho ra roe. Pancen nak jeneng Arab iki ngoten niku. Soale ono sing maca hadatsana akil dari itu ukir. Wae akil ya. Enggak jeneng Arab iku wis pancen Hamidi yo akeh, Humedi yo akeh, Zabidi yo akeh, Zubaidi yo. Padha ra roe. Terus dari Wahsy, aku sumpah mbek pangeran, fakama Abdul ahabban nas ila Rasulillah. Aku pe mateni Abdul Khalqi ila Rasulillah. Jadi aku bar mateni api-api wong sing disengi Nabi, aku kudu mateni elek-elek wong sing digedhingi Nabi. Mulane rata-rata riwayat darani sing mateni Musailamah Al-Kadzdzab sinten? Wahsy. Membayar kafarah, tahu materi wong sing sangat dicintai. Dipahami terus iku sejarah. Itu semua pangeran kersane.
Khalid bin Walid itu elek-elek wong, mergo materi wong Islam akeh. Perang Uhud nganti kalah kaya ngono iku mergo strategine sinten Khalid. Kok bareng wong kafir kalah, Khalid bin Walid muter gunung Uhud. Embo-embo kalah. Ya sahabat ya ana sing kaya kowe-kowe ngene iku bareng ghanimah diculno, rugen-rugen terus do medun. Sahabat yo ora kabeh pinter ya ana sing ngawang bareng jenenge wong akeh. Wis menang wis muter jebule Khalid muter tok, muter munggah gunung. Sahabat sing kon Nabi di dhuwur gunung medun. Ujung-ujunge jupo napa? Koni. Nek seneng duwe kira usah isin dise sahabat yo seneng duwe. Tapi akhirnya dadi coba, wah, akhirnya dadi napa? Kalah, Islam kalah. Tapi Khalid itu akhirnya masuk Islam. Perkarane ya Allah Muhammad itu Rasul tenan. Perintahnya dilanggar sidik, kowe ndadekno Islam kalah. Berarti Muhammad itu Rasul tenan, akhirnya masuk Islam. Tapi bermateri Islam akeh. Nah, dia sumpah, ya Allah, sebagaimana saya membunuh orang Islam banyak, saya bersumpah akan membunuh orang kafir banyak. Nah, dia jadi panglima Islam sampai dilareni di Umar. Umar sekarang-kerangnya wong, Khalid malah dipensiun. Berkot terlalu banyak pembunuhan. Beliau jadi khalifah. Jadi dia berjadi panglima perang itu terlalu banyak. Sampai akhirnya keliru ya bolak-balik. Yang harusnya enggak boleh dibunuh, saking semangat ini, kok. Sampai mati pun nangis, ginjalan nangis Khalid bin Walid. Perang tanding mbek wong Romawi kabeh menang. Nangis menang. Mergo dene mati teng tempat tidur. Khalid itu mati teng omah. Ya Allah Gusti jenengan mboten purun nyahidno kula. Kula niku perang semangat ben mati. Saya kok kula saged mati teng kamar. Dadi anake nangis kaya napa bakon nangis jebule dene nangis perkara mati ning. Lah sing perang arang-arang langsung mati pirang-pirang. Perang bolak-balik mulai zaman kafir sampai zaman Islam perang terus deh. Sampai Futuhat niku terus sederek. Perang Futuhat. Tapi matine tengah. Ini terus kersane pangeran di sini. Dipahami terus wong kafir sejati ini jarang tetap melibatno Allah. Nah Allah itu yo misteri, wong kafir yo ngeklaim cara pandang dia ini diridani Allah. Makanya wong kafir lah muni napa? Anutimu malau yasha wa atam. Sebagian lau sya Allah ma asyrafna nahnu wala abauna wala haramna min dunihi. Kafir melibatno. Semenjak itu terus ono pepatah sang Sayyidina Ali masyhur. Akhirnya jadi kalimatu haqqin urida bihal batil. Omongane bener tapi maksudnya elek. Kalimatu haqqin urida bihal batil. Omongane bener tapi maksudnya. Akhirnya kaum Nabi Saleh ya sami ngomong qalu tayyarna bika wa bimam. Kita itu melarat itu mergo kowe, wong dalem kowe udah dimana. Itu kali zaman saat ini tiang nyala pesantren, wong nak mondok mari melarat. Orang duwe ijazah, rata-rata santri ora iso kerja. Iku ayo keliru. Santri ku melarat terus wong tuane melarat. Melarat tidak kok pondok. Lah rata-rata tetep melarat. Jare santri sing marahi. Nah, misalnya sing mondok anak Abu Rizal Bakri ora melarat. Tapi wong enak wae lho saiki ngene. Lah anak ngene iku bener. Anak Abu Rizal Bakri mondok, anak Yusuf Kala mondok. Jeng mondok dadi melarat iku jenenge pondok marahi. Sedurunge wis anak Mustofa, anak Rukin. Sedurunge wis melarat. Saiki sing melaratno pondok ta wong tuane. Terus diterusno kan. Tapi wong mau delok wae mondok iku marahi. Ana wong saiki. Yang beragama itu jadi tersangka mari melarat terus kunane kuno. Jadi Nabi Saleh dituduh kita melarat itu mergo kowe. Ana kan ada kiai mesti dituduh mari gak maju itu wis rido. Sekarang mulai dhisik wong nggawa agama dituduh mari miskin. Ya mari napa? Miskin kunane itu. Miskin kudu rido. Ora rido pangerane disangka tenang kok ora rido. Pangeran wae kesere aku sing pangerane disalah paham iki terima Musa salah paham kok geger dari pangeran. Malah Musa diterangno. Nabi Ibrahim bisa sami. Nabi Ibrahim tukang nampa tamu, angger tamu kelaparan digawe teng padang pasir. Suatu saat dia tamu wong umur 80 tahun, Majusi. Jadi keimangan sapi iring dari Nabi Ibrahim bisyartil Islam, tapi ke syaratnya kudu Islam. Balik wong Majusi ini. Mboten kula nak kan Islam tetep mboten purun. Balik. Pas balik kanan Allah Dawi Ibrahim, wong iku umure piro? 80 tahun Gusti. Jaluk mangan kowe lagi ping piro nek wis pindah.
Lah ya 80 tahun tak keimangan, senajan to dene maju sikit jaluk pisan kok ora oleh. Akhirnya Ibrahim muda, maju sih tanpa syarat mangan mati. Mangan. Lah ya jaluk mangan kowe lagi pisan kok nganggo syarat. Akhirnya maju sih bareng mangan tas kok. Kenapa engkau berubah pikiran? Jadi maju sih ya pinter. Kamu pengeran Ibrahim akhirnya maju sini asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasul. Kowe rasul kan nuwani semua susu cek perhatiane pangeran be aku ya. Padahal aku nopo maju. Kira masih ibu pengiran. Tapi rasa di jargon yang puasa menghormati tidak puasa, yang tidak puasa itu edan. Soalnya jargon yang puasa menghormati yang tidak puasa. Ada warung di suwe wong poso dari jadi jargonnya diwalik yang puasa harus menghormati yang tidak puasa. Ngajak gendeng bareng. Di kasusnya Nabi toleransi non Muslim orang ngono iku. Sane mau perkara pakanan itu sepele. Tapi nak perkara nglanggar hukume Allah wis kunane ku Nabi ora sapi-api wong. Niku nate dipakani tiang-tiang kafir, Saiba Utbah nu bareng ora Nabi kelaparan itu dikai ifkon min inabin dikai sak dompole nopo anggur. Niku sing ngekek mangan nggih musuhe Nabi ya tidak bismillahirrahmanirrahim dipangan. Bareng dipangan mos bismillah. Candal lembe Saiba jenenge Adas iku kaget lho. Ono wong maca bismillah ora tau krungu bismillah riyen belum pernah didengar bismillah. Akhirnya Adas dadi candal lembe wong kafir Islam. Napa jenenge sukune Nabi ku diambung. Napa jenenge sukune Nabi ku diambung. Mane tiyang-tiyang tasawuf biasa ngambung tangane guru, ngambung sikile guru. Mergo Adas ku ngambung sikile Nabi. Lah saiki wong serapati ngaji itu disebut bid'ah, iki perkara kan. Ada sesuai kok saiki kowe percaya. Sebab iku lho nek takok apik iki ya apik bila ya meneng ae kula. Ngambung ya ono hadise, nolak nambung ya ono hadise. Mulane kula masalahan dibanyakan kabeh jarang salaman. Sahabat sing purun salaman nggih kathah, sing menolak nggih kathah. Abdul bin Mas'ud boten purun salaman. Alasan aku gak seneng orang Islam nyucup aku, padha mukmine sak derajat ora nyucup iki. Kok salaman mesti dicucup. Nah Rugen Mbak Mustafa oleh salaman kan padha ra niat nyucupe. Aman maksudnya apa? Nah kaya kula kan cara kula purun kan Mustafa salaman kan nyucup ora dibolak-balik. Cara Jawa Timur kula ngene-ngene iku mantu sido kiri, terus sido kiri ku bingung, mergo salaman dibolak-balik. Terus kamu tuh waduh kesel tuh bolak-balik. Kak kulino mulya dimulyakno kan ya bingung. Biasane kene dibaro Rugen Mustafa. Turu-turu dhewe so dibar-barno dihormati berlebihan kan bingung. Mereka biasa pas sudah motor kalau itu karena sing berhormat terus dihormati kan bingung. Uwais Al-Qarni bisa salaman di Boten turun. Alasannya masyhur makalah Abdul bin Mas'ud fitnatan litabek wa fitnatan litmatu yang diceritakan Imam Ghazali. Wong disowani, wong diluk wis marino kok. Sing hormat dadi sing dihormati rawan ujug wis rasa sowan. Itu yang termasuk madzhab yang saya pakai. Tapi tidak semua orang Islam baik loh pakai madzhab itu. Ya ono pisowanan berarti dilatan litabek wa fitnatan litmatu. Sing ujug dadi sing dicucuk rawan ujug. Ujug ku sombong. Terus gue banget mau hukmah daripada ngono serasa salah. Tapi kalau lagi setuju, no salaman kalau setuju. Biye itu sunnah yang Nabi ngendikan orang nak salaman itu coba bisa nih ini. Yo nak raujo, akhirnya ulama darah ini yo nak sing orang raujo. Lah kiai sing purun salaman jadi dianggap sing bisa raujo. Akhirnya kalau tengah-tengah kadang salaman kadang orang. Jadi nanti takoki Abdul Mas'ud, kok salaman? Gue sering boten. Lah nek takok Abu Bakar kan seneng salaman. Mung sing riwayatno hadis nak salaman nyeblokno dosa den. Ora tau salaman kan? Sering. Tengah-tengah. Wis tak pikir dadi sapa-sapa tak pikir dadi semadzat. Cara kaidah usul fikih al-khuruj minal khilaf mustahab. Keluar dari khilaf itu sun. Jadi melok kanan melok kiri. Perkara ngono wae. Tapi masuk akal to. Wes Al-Qur'an jasa kan mboten pun. Masyhur. Tapi bukan karena sombong, justru menghindari sombong ini. Ya mau wong salaman ndak beliau kan mesti nyucuk. Padahal dene ra menangi nang salam tempel. Orang menangi malah menghindar dene. Ya iku mau, enggak semua orang tuh baik.
Kadang ana wong musuh to, ngerti nak wong nyucuk ngarepe pejabat ngetokno santrine nyucuk kabeh. Lah akhir-akhir itu anu ngerti nyucuk, malah bingung wong akeh. Wis tak barang nak berlebihan mesti elek. Sampai wong sepuh nyucuk, akhirnya lafar kok benal kafir wal mus. Kira ono pejabat kafir itu nyucuk ke ajarane anggere wong sepuh. Akhirnya ajarane ditafsir. Nah, wong sepuh saleh dicucuk, nara soleh nak dicucuk. Lahirnya wong suudon, itu tua tapi fasik mau nyucuk. Repot sudah akhirnya digawe ajaran itu berat perkarane. Lalu di ajaran tafsir, nak tua soleh dicucuk, nara soleh rasa cucuk. Lah sing roh sapa soleh ra soleh. Akhirnya beda repot ya. Pengen sepuh cucuk. Akhirnya ditafsir meneh. Fasik lah sementing gak kafir. Kafir barang malah. Nah ini biasa mawon. Dewi Imam Syafi'i, Dewi Imam Bukhari biasa wae. Nak wae salaman ya salaman, wae ora ya ora, wae nyucup ya nyucup, wae ora ya ora. Riwayat Nabi nyucup ya bolak-balik, ora ya bolak-balik. Kan masyhur Nabi itu kalau keluar dari rumah semua sahabat berdiri. Duka Nabi, la taqumu kama taqumul ajim. Kalau saya keluar kalian jangan berdiri. Jangan menghormati saya kayak raja. Saya ini tidak raja. Duka Nabi. Akhirnya sahabat Nabi Muhammad sudah buat ngadeg. Dari Sayyid Hasan masyhur. Wa inna la ahabbul khalqi ilayya. Rasulullah itu makhluk paling saya cintai dan saya ingin sekali kalau beliau keluar saya ingin berdiri. Tapi kita tidak berani berdiri karena tahu Nabi itu tidak senang kalau kita berdiri. Akhirnya menanya, jadi akhirnya malah lucu kan. Presiden, menteri, atau konstituennya dong ngadeg nang Nabi Abdul Khalqi orang ngadeg. Jadi sampai jadi diprotes sampai orang ini kurang ngadeg. Sajane kepengen tapi duka. Nabi nang ngadeg. Wes ngono terus berjalan puluhan tahun. Tapi suatu saat di Madinah itu ada Sa'd bin Mu'adz. Sa'd bin Mu'adz itu orang terpandang di Madinah. Dia Sayyidul Khazraj, orang pinter. Sahabat ana Sa'd bin Mu'adz sesuai ajaran Nabi udah menengah agak ngadeg. Nabi itu kok umu ila sayyidikum. Wah, udah ngadeg hormati. Ada sahabat yang ngadeg. Kan kali sahabat agak ngadeg kalau Makanya dari Fathul Bari yang nyari kitab Bukhari mengatakan orang yang anti ngadeg adalah yang berlebihan juga salah. Biar Nabi mutus wong kon ngadeg ning Sa'd bin Mu'adz, kumu ila sayyidikum. Faedah kedua adalah orang mengatakan Sayyidina itu boleh karena Nabi mengomentari Sa'd bin Mu'adz, kumu ila sayyidikum, kumu ila sayyidikum. Maring tuan sira kabeh. Berarti menyebut Sayyidina itu boleh. Buktinya Nabi ngendikan Sa'd bin Mu'adz Sayyid. Tanpa atau tiang-tiang sing umroh sing haji, sampean delok teng Misfalah. Ajine toriku Sayyidina Utsman. Kan ora toriku Utsman tulisane to. Ayo delok sing biasa umroh. Wong Wahabi lho jare sing celok anti Sayyidina tulisane toriku Sayyidina Utsman, toriku Sayyidina. Ade perlu tak delok ngambil tak foto. Wahabi kok nulis Sayyidina gitu. Lho sampean delok ayo sapa sing biasa haji delok nang kawasan Misfalah. Jenenge toriku. Kowe ora oleh muni ora tau rono. Ya wis biasa wae, akhirnya biasa ngeten kita muni Sayyidina biasa ora usah muni yo. Biasa. Buktine ora ono syahadat nyebut Sayyidina, mbok wong paling pesantren gak ngarah syahadat nyebut Sayyidina. Ono syahadat asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna sayyidana ora ono la ilaha illallah Muhammadur wa be sak dunya la ilaha illallah Muhammadur ya ora ono sing protes jangkar iku langsung Muhammadur Rasulullah ya ora ono. Artinya kita jangkar iku bolak-balik muni Sayyidina. Iku Dewi Imam Bukhari, urip sing biasa wae. Nah biasane ngono ya ngono, ora ya ngono. Wis kok yang terus gak berdoa ini biasa. Nek ora mati jare Imam Syafi'i kita teko ya apik ora ya apik. Ha kadakan ulama dhisik ngono kadang teko. Ono ulama top Les bin Sa'id itu kancane akrab mati teko. Mboten tindak, mboten. Kok mboten nyolati jenazah, gak lagi ra kepengin. Lho ini kok kancane akrab jenengan. Ora kepengin apa-apa. Jadi ulama di sini lucu-lucu. Jadi biasa cara dia misalnya Mustafa mati, kalau tanggane lara teko biasa. Kesalahan teko Mustafa santri ini. Ya, karena aku pengen bukan teko. Paling mau tak teko. Soalnya nanti tak mumpun. Ini masih apa itu? Neng Indonesia perkara ulama di sini biasa. Jadi nunjukno anak ibu fardu kifayah. Ini nunjukno anak ibu fardu kifayah dilakoni sebagian. Ya nih wes. Rumah kalau nak naruhan lah tunggu bukti kadang ya bener. Tapi alhamdulillah dan nurut nanti. Untuk nunggu di solati gelombang pertama, gelombang kedua, kan kalau dugi
Gelombang ketiga diimami Gus gak rumah imami. Mungkin itu sih Gus terakhir. Berangkat ya jangan nata imamnya aku malah rata dengan. Berarti ngel mau berangkat ya mana ada. Itu berarti nganggep imam pertama kedua gak mandi punya uang sudah. Akhirnya kiai sing imam pertama dia Gus cocok berangkat. Mangkel wong belum tentenan lho opo. Nah berangkat. Kadang-kadang kalau gitu, kadang-kadang mau menduga, Gus Pak gak kerso cucu kalau saya tak imami. Jadi mikir betul nada, lalu pokoknya barang gak berdoa itu kadang iya, kadang orang. Jadi itu Rasulullah itu seperti itu. Barang gak berdoa, mesti ya karena wahul afal, mesti gayanya ganti. Nabi berkali-kali duka, nah orang wedok mau tanpa mahram itu so gede. Tapi berkali-kali juga orang wedok rombongan akeh tanpa mahram Nabi ya Pak. Ada jari ulama. Nah, orang itu haji tanpa mahram boleh asal bersama orang. Ibu Nabi semua Nabi. Jadi semuanya angger barang gak berdoa, mesti yakan Allah, mesti gitu. Nunjukno inna fi hadzal amri fushatan bahwa dalam urusan ini masyhur zaman dulu teng Muwatta karena Imam Malik setelah cerita sekian wa fil amri fushah dan dalam urusan ini banyak telung. Jadi semuanya ngoten. Ini bencaman ngerti. Jadi bencaman ngerti hukum Islam liyane sing berdoa liyane haram albattah haram murni atau halal murni itu mesti ana yatan Allah. Lan Imam Bukhari dibab ngeten, kenapa Imam Bukhari darani kitab paling alim sak dunya sausé Quran. Asraful kutub ba'dal Quran napa? Imam Bukhari. Niku nak ngendikan ngeten, kula niku apal. Misalnya kita salam. Kitab salam Nabi Imam Bukhari cerita betapa pentingnya salam. Misalnya Nabi ngendikan ala adulukum ngene terus senang kowe lakoni kowe dadi padha senenge tahabbub. Napa ya afsus salam benakum. Kamu harus menyebarkan salam. Akhirnya sing iso nglakoni wong Betawi, sampai Cina Betawi iso napa? Salam. Assalamualaikum, salam. Padahal wong Cina saking terkenalnya salam teng napa? Tapi setelah itu Imam Bukhari ngendikan gini, setelah bab itu beliau ngendikan gini. Babu qaulir rajul marhaban. Terus cerita, Rasulullah itu kalau datang dari pergi, itu jujuk dalmi Sayyidah Fatimah. Ketika ketemu Sayyidah Fatimah, pertama yang dikatakan Nabi apa? Marhaban bibnati. Artinya tidak ngendikan salam, tapi marhaban. Oh marhaban dong, bisa selamat. Dia marhaban. Ya wes, akhirnya Sarah ngerti, oh maksudnya nggak selalu salam, kadang yang ngendikan marhaban. Terus bariku cerita Sayyidina Ali Nabi pas gerak, Sayyidina Ali nini. Bareng niliin, Sayyidina Ali keluar dari rumah, sahabat itu orang salam, Assalamualaikum ya Ali, gak langsung takut, kaifa bi Rasulillah, Alhamdulillah asbaha bi khair. Intinya dalam kondisi tertentu orang tidak mungkin salam dulu, dalam keadaan gitu orang mesti tanya Rasulullah biar kabarnya. Sayyidina Ali jawab Alhamdulillah asbaha bi khair. Ya intinya ya salam itu baik, tapi ada momen-momen yang orang itu pasti tidak salam. Tapi aja ganti kong jatimu, jauh urip dong, lu jauh urip dong. Ora salam ropo. Bareng ketemu suwirat, lho, jauh. Bojomu cek iki, ora mbok ganti. Parah nek jati umur parah. Yakin parah. Enggak ada bojo apa, lho, bojomu cek iki, ora. Malah anak teng Jawa Timur elek kaji takoke anak piro iku gak tren. Takok anak piro kuno, takok bojo piro. Parah. Tapi kamu ndak usah fatwa bahwa salam bisa diganti selamat pagi, itu keliru. Loh, beda loh ya. Perilaku tadi hanya sebagai perilaku, tapi kamu ndak usah fatwa bahwa salam bisa diganti. Itu salah besar dalam usul fikih. Usul fikih itu hanya mengatakan bahwa pilihan salam itu tetap sunnah. Enggak berdoain. Dan untuk menunjukkan akrab, Nabi pernah ketika ketemu Sayyidah Fatimah langsung ngendikan marhaban bibnati. Ya kamu tidak usah mengatakan marhaban menggantikan salam, ya tidak usah seperti itu ya, biasa saja. Misalnya Nabi salaman ya kita katakan salaman itu baik. Tapi kamu tidak usah mengatakan yang tidak salaman enggak anut Nabi. Lho sing kadang ra salaman yo Kanjeng Nabi rumangsamu sapa? Rumangsamu sapa sing kadang ra salaman yo Kanjeng Nabi rumangsa. Mulane Imam Syafi'i ngamuk. Lho rumangsamu sing melanggar iku sapa? Paham ya maksud? Kamu harus salam dan pilihannya hanya assalamualaikum. Lho sing ngendikan marhaban bibnati iku rumangsamu sapa?
Mulane ngaji, paham gitu? Kok Nabi, bukan gak berdoa itu Nabi ya, bukan konsisten. Masyhur sahabat anut Nabi, Nabi sholat mau tulis surat doa, wah anut Nabi gaya jadi Mu'adz bin Jabal gaya ngimami kaumnya mau surat doa, alasannya ya anut Nabi. Wonten tiyang mufarokoh mereka ngurusi ontane. Mu'adz ngamuk, nafaqah fulan, munafik tak imami kok mufarokoh. Bareng matur Nabi sing damuk Mu'adz. Ayo piye iki? Ya toh. Imami sing cepet sakake wong-wong. Mu'adz puwede ape matur sing dibela malah diamuk. Gak kena ditebak Nabi. Nah, jajal gue misalnya tukaran ke Mustafa. Wong nyangka kan Nabi bilang Mustafa mesti. Kalau jenenge Mustafa wong pilih lho. Wong kok GR sing pilihan gak Nabi tok. Jeneng kok apa? Mustafa saya terjemah wong pilihan. Kowe wani jeneng diterjemah. Mustafa wong apa? Ya misalnya ono Mustafa mbek Karmen sowan. Ngono kan PD Mustafa jeneng Arab paling Nabi wis seneng aku. Wis sitok jenenge Karmen. Sowan ra mesti. Mustafa wong pilihan. Lha aku ora kowe. Malah repot ora mesti. Itu sampai penting ngaji gitu. Terus Imam Bukhari itu sering mentafsir secara acak nunjukno anna fil amri fushatan. Imam Malik sing aran Muwatta ya ngoten. Sering cerita mau nunjukno anna fil amri fush bahwa dalam urusan ini ada nopo kelonggaran. Apalagi di bab haji, ya di bab haji itu masyhur. Ya Rasulullah armi qabla an akhlik, ya Rasulullah akhlik qabla an armi. Pokoknya Nabi sekian pertanyaan, semua dijawab if'al wala syarat nopo if'al walah, tidak apa-apa lakukan, tidak apa-apa lakukan. Dari sekian variasi pertanyaan, Nabi jawab if'al walah, lakukan dan tidak ada masalah. Mereka fil amri fushah, you know, fil amri. Sama saja kita berdaya, tawaf numpak kuda, tawaf melaku apa ini. Kakek ulama ijma' apa melaku. Padahal ulama tarikh sepakat Nabi pas tawaf numpak unta. Akhirnya Imam Nawawi ngendikan soal Nabi numpak unta itu wajib kanggo Nabi nggo nunjukno nak tawaf numpak itu sah. Tapi fadilah tawaf tetep mlaku. Padahal Nabi pas tawaf. Betul. Jadi fi'lun Nabi itu nunjukno oleh. Tapi ra iso dadi sunah selawase perkarane ra ngarang ana fatwa numpak unta luwih apik nak tawaf ketimbang mlaku. Sehingga Ka'bah kebeken unta. Perkara ini sing Nabi tawaf numpak. Ini semua Nabi menunjukno anna fil amri fushah bahwa dalam urusan ini bukan. Hikmahnya apa? Umpama Nabi mboten nate numpak unta, wong sing di kursi roda sing digledhek bingung golek dalile apa? Orang mlaku dhewe kok tawaf disuruh wong. Ya dalile Nabi tahu tawaf numpak. Iku artinya Nabi ra gak mlaku tengok-tengok. Ontane sing aku lah saiki wong didorong, ya tengok-tengok kok sing mlaku. Nah, alhamdulillah. Lah mulane ngaji, mulane ora ngaji ku ruwet. Wong ora ngaji wong Nabi nglakoni terus dianggap sunah iki sunah Rasul. Ya sing ora sunah Rasul sapa ngajimu akeh aku. Mungkin apa Arba'in Nawawiyah bulet. Ya yo menan jare Imam Malik an-nafil amri. Terus ya an-nafil amri. Jabir bin Abdillah nak sholat ning masjid. Jabir sing terkenal sahabat. Niku nggawa serban, nggawa jubah dicendalno ning gone pager. Terus sholat mau sarongan tok diiket ning gulune. Diiket ning gulune koyo celek ngono supaya padahal dene sahabat munasabiin al-awwalin. Sholat Allahu Akbar. Tabiin itu sakit sing enggak sholat serbanan nganggo jubah ngenyak Jabir. Sahabat kok sholat gak nganggo kesunatan rika amamah macam-macam. Wah, mau Jabir. Aku jarak sholat ngene iki liyaro kal ahmad mislak, liyaronil ahmad mislak. Ben wong geblek koyo kowe ben roh. Semua amun. Maksudnya geblek sepundi. Kowe serbanan jubahan perkarane iki saiki Islam wis jaya sehingga kowe kober serbanan, kober jubahan. Zaman aku awal Islam iku pakaian ora kelar. Aku dhisik nak salat Nabi yo macake ngene iki. Ya pokoknya sholat bernutupi aurat itu sah. Nah kayak kue kabeh terus dianggap syarat saya sholat itu kudu cobaan serban. Dan tak jarak dari Jabir. Semua amu Jabir. Saya ini kayak bungkus mayat, ini cerita.
Ki bungkus mayit kesunatane ning kene piro biasane kafan? Telu apa loro? Wis itu. Lanang. Telu. Ki bungkus kafan piro dari Jabir? Telu. Lah iya mergo mampu ora perkara wajib. Terus nangis Jabir. Dhisik Said Hamzah wong paling disayang Nabi. Bapakku Abdullah ya wong paling disayang Nabi. Perang Uhud mati. Iku tak bungkus mau ninggal kisah sitok kisah kemut. Angger tak tutupi sirahe kena sikile buka. Angger tak tutupi sikile sirahe akhirnya jare Nabi wis ghottu biha ra'sah sirahe tutup. Sikile dikai sayan minal idkhir. Dadi sirahe ditutup terus sikile ditutup nganggo nopo? Suket. Ya mergo ora ono zaman niku. Terus apa doane kudu sempurna. Geblek namane Ahmad ku geblek banget. Akhirnya dia mau geblek lawe yo ora. Wow. Jadi kula mulang ini wis sopan kok, mbek sampean ini sopan dhisik nak mulang ngomong. Kula sik sopan nak mulang jenengan. Ulama kadung dipikir. Lha iku Abdul bin Mas'ud Jabir itu sopane pompe tiyang. Iki wong sampai mau dihormati. Masyhur ngene mlaku-mlaku diderekno. Wis sapa? Kula penderek jenengan, kena ati hajat mirip mari aku ujug kowe ino. Mana kalau sering ngomong dewan gitu biasa terus. Mana kalau alhamdulillah badan Gus Jawa Timur, Gus Jawa Timur kalau serakuat, kalau serakuat. Gus Jawa ganti pulau yang mana rakuat, betul rakuat ya, intinya betul. Tapi kalau kayak rukun. Artinya saling toleransi. Kalau nak suan mereka ya patut saya penderek. Kalau nak suan aku ya penderek nanti gowo. Kompromi. Badan sering tuh suan pulau. Kok dewan? Kopi apa? Guys. Padahal juga bendera ni. Kalau nak sawan ni kita bendera dan kode-kode menghormati. Jadi rian ulama rian ikhlas ngantos nopo dipikir. Salaman dicucuk ya dipikir. Kok di sini ucap ino, sing dicucuk. Tapi jika anda selamat dari itu semua ya enggak apa-apa. Kalau selamat, saya kalau rugi saat ini apa dicucuk ya apa. Piye-piye mesti ditutup ora oleh cacat. Apa mau yo sedelo ora oleh. Iku halal wae. Bangsa wong debutan ku halal mawon ya. Piye-piye mulya arang-arang wae kok. Ora oleh. Dadi wis halal wae sing ngoten-ngoten iku halal. Dieling-eling terus iki penting ngaji. Terus kowe ra usah ndarani salam assalamualaikum iso digenti selamat pagi ra usah ndarani. Tapi dia ra usah ndarani fardu. Iya dalam kondisi tertentu Sayyidina Ali pas milih Rasulullah ketika keluar sahabat ketemu pertama tidak salam tapi langsung takut kaifa asbaha Rasulullah. Sayyidina Ali asbaha wa bihamdillah ya asbaha alhamdulillah bi khair. Ya alhamdulillah. Rokok. Kaifa bi Rasulillah. Ayo salam assalamualaikum. Sayyidina dijawab waalaikumsalam. Apa itu? Waduh ya kacau. Situ ana perang, situ perang. Kok ngaden. Hei gure mau Musa salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturi pirsa bilih gure jenengan wonten musuh. Kan gak usah mlayu sih. Waalaikumsalam. Wis mati kok. Jadi kami ini mulai dari Imam Syafi'i katakan, ya sekolah ngono ulama di sini. Jadi nak ono sholat jenazah ya ora kabeh semangat. Orang misalnya sholat jenazah wajib teko, dokter teko, polisi teko, kabeh teko, rumah sakit macet. Perkara ne kabeh teko sholat jenazah ya repot. Nangani ini emergensi ya ora usah teko, sing godoro-doro ora usah teko. Sing nganggur-nganggur ya. Berarti sing teko bukti. Ya rasa terus ngono. Sarangane kok gawe mabum. Gawe mabum malah kacau. Ya rasa diterusno. Ya dadi intine nanti jae riyen tiyang ora percaya pangeran uga kok. Mane pangeran nanti ngendikan wala insal taqum man khalaqas samawati wal ardh la yaqulun nah. Wong kafir wae aneh munamuni ra ono pangeran tapi nek ditakoki man khalaqas samawati wal ardh siapa yang menciptakan langit bumi tetap layak kulun. Mulane kisah almarhum itu nanti cerita, aku ora percaya ana komunis ora. Wong ora percaya pangeran iku ibadane tok. Sok ati dia manusa ora percaya ana sing enggak. Kemudian beliau yaitu menyitir ayat tadi wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ardh mesti la yaqulun nam. Kalau mereka kamu tanya siapa yang menciptakan langit bumi pasti mereka bilang apa? Misalnya muni apa ra saya muni Tuhan. Pokoknya tetap muni ya ana Tuhan. Artinya gak mungkin nurani manusia mengatakan bahwa alam ini sama sekali tanpa nopo
Wis mbok arani apa kono lah cek kausa prima cek musabbibil asbab cek faktor X mbok lah oleh darani apa pokoke tetep wujud dia sing menciptakan itu apa? Bon kula terus nang. Wa kana fil madinati wa kana lan ana iku fil madinati ing dalam kota Madinati Samud tegese kota Samud. Apa sing ana tis'atu rohdin ana sangang kelompok. Rijal yang tegese wong lanang songo yufsidu nakang padha ngrusak sapa tis'atu rohdin fil ardi dalam bumi. Oleh ngrusak bil ma'asi lan pira-pira maksiat. Minha itu setengah sange al-ma'asi korduhum te oleh ngutangi wong akeh adana nira pira-pira dinar. Wal darohi mangan pira-pira dirham. Mesti kordu sing kulo kordin jaron apa? Naf'an fawar riba. Wala yuslihu nalan ora memperbaiki orang nglakoni islah, nglakoni perbaikan sapa kabeh itu ati lan to. Kalau padha ngucap sapa Kalau padha ngucap sapa tis'atu rohdin nak dikandani eko labadu libadin. Tegese ngucap sapa itu sebagian kabeh libadin marang sebagian sing yo tako samudullah. Padahal wong nakal. Tako samu sumpah sira kabeh ikhlifu tegese sumpah sira kabeh bila iklan atas nama Allah. Padahal gendol. Gendol lah nak gawe komitmen niku sumpahe ya atas nama Allah. Ya wong gendol ora sumpah gawe komitmen atas nama Allah. Pejabat itu poin bukti anti korupsi sumpahnya nganggo Quran, rumah sama nganggo apa? Nganggo berwong percaya. Enggak kondang tapi, ya kondang sumpahnya. Terusane ya mbok. Tako samu billah lan ubayitan nahu. Yaktine bakal dalu-dalu kita, bu ing ikilah soleh, bu ing nabi soleh, binuni lan ubayi, batta ilanta. Wadon minta lantu meta asanian abu wajar non nganggut lalu bayitan nahu nak wajar tak lalu bayi itu nak jadi tak double lumas dan walaulan ahline hadal korya ahlaman amana bihi bisoleh enak tuh tegese mata ini kita ing soleh lan para pengikutnya lelan ing tubuh semalan aku lan mengkono li ngucap kita binuni lan non bata ilanta. Ya nak aku tak berarti summa la taqulun nak apa summa la taqulun. Kowe nak sekali tak lame itu mah. Ya sekali tak lame apa gemah. Tapi nak nun iki lame apa fathah la taqulan tapi nak tak la taqulun iki masalah sapa. Binuni lan nun wa ta ilanta. Sekali diwaca tak wa domilam lan domailam asaniati sing kedua. Liwalihi maring waline man amana. Wali dami tegese wali dami man amana. Masyahidna orang nyekseni kita hadirna tegese ora ngandiri kita mahlika ahli kerusakan sebab matine keluargane man amanah bidomil lam bidomil mim lan domail muhlaka ahli wa fathiha lan fathaim mahlika ahli kados kira kita masyahidna mahlika ahli sebagian kira apa muhlaka ahli ai ihlakahum tegese rusake kaum Nabi saleh ahlakahum tegese rusake kaum saleh fala nadri mongko ora ngerti kita man ing iku sapa kota kang mateni sapa man kuwi kabeh. Wa innalan satune kita lasodiku nang sing bener kabeh. Dadi dhisik iku wong wis pinter ya, wong nakal-nakal wis pinter anggar mateni gawe rekayasa ben kesane tidak sebagai pembunuh. Anggar mateni gawe rekayasa ben kesane gak sebagai apa? Pembunuh. Sekunane kuno kowe bungsu bodho ni rekayasa iku wis kuno. Wong zaman Nabi sinten Yusuf niku ora wis wong kuno. Niku dulur-dulure Nabi Yusuf mateni Yusuf iku wis pinter rekayasa. Ibu-ibu dolanan sekarang mulai nopo baca ala komisi bidamin nopo ganti jadi jubah Nabi Yusuf atau pakaiannya dikai gamis sakhlah dikai nopo pedus nopo jenis gamis nopo ibu-ibu nangis wajah baru isyai ibu-ibu nangis jadi drama ngakali wis kuno bareng ibu-ibu nangis. Ana apa dari Nabi Yakub, Masya Allah Yusuf mun kula jogo tapi pun putra klina fakala bil. Lah niki buktine. Yo pinter ngakali. Tapi Nabi Yakub untungnya luwih pinter. Dari Nabi Yakub cek sopane le serigala. Sopan semua tiba. Ape ngan anak kok lambine dicoplok sik. Perkarane iku lali nyuwek-nyuwek. Dadi lambine kutok. Wong nak bodoh nih makanya istilah gak ada kejahatan yang sempurna. Jadi Nabi Yakub barang rok lambine utuh. Cek pinter serigala iku cek sopan. Apa mangan anak kowe lambine kon nyoplok. Terus
Terus Yahuda CS gedhe, waduh ora disuwek-suwek sik. Lah wong saleh dhisik yo pinter-pinter. Dadi ini langsung cerdas kok iso maksudnya. Ya mesti nak depan serigala ya ono sing suwek. Mosok serigala ya nyoplok sopan maksudnya. Akhirnya aku mau konangan apa? Tapi ada rekayasa yang hampir enggak konangan dalam sejarah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini ku mulane ketika ulama, masyhur ulama. Wong anut Nabi ku ya wajib, tapi dalam hal yang tidak khususiyah. Kalau khususiyah itu dua Rasulullah, masyhur kabeh ulama kan dua Rasul. Ada beberapa hal yang kita tidak mungkin ikut Nabi karena spesial, Nabi itu spesial. Ubairik niku tiyang munafik Yahudi munafik. Niku kepengen mempermalukan Rasulullah di depan umum. Tak ulang lagi, ingin mempermalukan Rasulullah di depan. Walhasil dia ini nyolong tepung, cari tepung wae rutin dicolong, dan dia sesuai skenario disaksikan Bani Ubair keluarga besar Ubair. Lah tepung ini kan terus digoleki sing wis dibocori pancen dilubangi terus. Netes-netes walhasil berakhir dengan Mustafa. Nah secara laut, secara korina pencurinya itu Mustafa. Terus isunya ketakok Nabi ya cara sani kan investigasi ternyata tepung tadi berakhir dengan Mustafa, yo tepungnya yo orang Mustafa. Hampir saja Nabi itu memutuskan sing nyolong. Tapi akhirnya malaikat Jibril rawuh menerangkan skenario mereka bahwa itu mau tipu daya mereka. Ono ayat turun inna anzalna ilaikal kitaba litahkuma bainan nasi bima arakawo. Itu hanya Nabi. Kamu tak beri kitab litahkuma bainan nas bima klan perkara aro kang meruhno ka ing sira sapa Allah bima arakawo. Kita tidak mungkin muka syafah kayak Nabi. Kita pakai hukum nahnu nahkumu bidzuahir wa huwa yatawallas. Kita memberi hukum yang dohir saja. Soal urusan benar apa salah urusannya Allah. Tapi Nabi bisa. Kalau Nabi bisa, cuma kau ditahkuma bainan nasi bima arakawo. Kamu bisa bikin keputusan sesuai yang dimengertikan Allah kepada kamu. Sesuai yang dimengertikan Allah kepada kamu. Mana kata yang masuk Islam, maksud yang kafir-kafir itu ada sih masuk Islam. Masyhur. Terus ceritanya sinten itu, tenggene Bukhari, tenggene beberapa hadis sahih. Ada orang anaknya ditawan di perang Badar. Dia sumpah-sumpah Umar. Siapa yang bisa bunuh Muhammad tak kasih unta sekian. Hasil dia menyewa orang supaya bunuh Nabi. Bareng delalah tenggene Madinah pas badhe bunuh Nabi konangan Umar ditangkap oleh Umar. Bareng ditangkap sowan Nabi dia mau cerita apa masuk Islam. Nabi itu enggak ada yang tahu. Perjanjian itu hanya 2 orang yang tahu. Nabi jawab, "Kamu kesini mau apa? Mau Islam ini? Bukankah kamu melakukan kesepakatan jahat sama saya? Perjanjiannya kamu diupahi sekian unta untuk bunuh saya." Akhirnya muni asyhadu anna Rasulullah. Aku nyekseni tenan mataku iku Rasul. Perjanjian tadi gak ada yang tahu kecuali saya dan dia. Kok kamu tahu ini Rasulullah tenan? Itu hanya Nabi yang berkata ditahkuma bainan nasi bima. Said Abbas ya bodoh di antara masuk Islam ini. Said Abbas itu pada perang Badar ini pesen-pesen dunia yang hanya tahu itu istrinya. Buat dunia pun telah itu sampai mana wong barang ketahuan. Kon nebus, Said Abbas bilang tidak mampu ini. Nabi terus ngendikan, kowe ora mampu piye? Masem sing mbok simpen ning kene-kene mbek bojomu piye? Nuwangis. Jan kowe Rasulullah tenan. Lha iku mau Nabi tok sing iso ditahkuma bainan nasi bima arakawo. Jadi inna anzalna ilaikal kitab. Kowe tak turune kitab, ditahkuma supaya keputusan sira. Bainan nasi antara manusa bima lan perkara aro kang merohno kang sira sapa Allah. Kita tidak bisa, kita kan tidak muka syafah. Setelah muka syafah, geblek, emosinan, kan tidak mungkin. Ya saya kira-kira keputusan dari Sayyidina Umar, pas jadi khalifah, dia ini pidato. Saya adalah Umar, siapa yang kelihatan baik, maka saya katakan baik. Siapa yang kelihatan buruk, maka buruk. Karena saya tidak dapat wahyu. Ngomong terang-terangan itu. Nabi boten sering bantah-bantah dia menang Nabi dan zaman Nabi. Orang wong perangnya tenanan. Sahabat muji. Wah hari ini kita perang ringan karena ada orang yang perangnya serius. Jadi Nabi huwa min ahlin nar, tapi dia ahli neraka. Sampai kita sahabat juga percaya, kenapa orang sebaik dia dihukumi Nabi min ahlin sampai 3 kali. Tiap sahabat muji Nabi komentar huwa
Akhirnya orang sahabat sing rapati percaya. Tenang nih, gincang tenang. Karena dia perang, karena terlalu berani, asobatu jirohatun kasiroh, dia banyak luka. Akhirnya fana soba juga basaifihi ala sotri wahamalah. Jadi dia barang gak kuat, nompo lukani, delik, nompo mata pedangnya ditakok dadani, terus dadani ditekan, intinya akhirnya mati nompo. Jadi saat bolak-balik akhirnya sahabat tadi asyhadu anna Rasulullah, panjang Rasulullah tenan yo kok roh maksudnya. Tapi Nabi ketika ini ngomong, tenggelam maksudnya betul tenggelam. Dia mau sahabat cerita wong ngene-ngene, jadi Nabi komentari gua min alimna. Masyhur perang Yarmuk juga gitu kan. Panglimanya Usama bin Zaid mati. Bareng mati panglima diganti Ja'far bin Abi Thalib mati. Terus diganti Abdullah bin Rawaha mati. Ketika Ja'far bin Abi Thalib kabundut niku tangannya diketok mbek wong kafir mergo beto bendera Islam diketok tangan kiri ini nyekeli gendera diketok nah mbek wong kafir sampai nyekel gendera dicopot dipateni Abdullah bin Rawaha bariku dipimpin Khalid bin Walid tanpa benuman sangka Nabi melane mimpin ilegal yo oleh asal konsensus perkarane Khalid enggak ditunjuk jadi qaid tapi mimpin perkarane dipimpin sing resmi-resmi kalah terus dipimpin dia menang. Itu Nabi di Madinah pidato. Akhodar roya Usama bin Zaid fausiba, summa akhodar Ja'far bin Abi Thalib fausiba, summa akhodar Abdullah bin Rawaha fausiba, wa akhodar Khalid bin Ghairi Imrah, fafatahawwa bin Diyadi. Nang Madinah perangnya teng Yarmuk, ora ketok blas. Oh Nabi iso mau perang dipimpin iki terus mati syahid. Bariku dipimpin iki mati syahid. Bariku kang sedelok wonten tiyang Melayu memberi berita kepada Nabi persis seperti yang dikatakan Kanjeng Nabi itu jenis litahuma benan nasi bima arah. Nah kita orang iso terus dikabari kadang salah nggak kesimpulan terus dikabari terang detail sebenarnya salah gak ya Allah kesimpulan wis repot terus kita wis repot mbah tunggu wonten kemampuan mbah tiang semangan asu mangan wah berarti fase kabeh. Ya kan salah kesimpulan. Jebule orang tahu ono sing dakwah ya mestinya kesimpulan darah ono kiai ini. Mesti pertanyaannya pertama darah ono kiai ini nganti mangan asu. Ora roh hukume kok piye. Dia mboten enten. Kan gak iso fase ora roh. Tapi dia langsung nih wah fase kabeh. Lah bang ora muka sapa omong. Jadi Nabi khusus. Makanya raiso ditiru ya dalam hal tertentu. Mulane nggih muni ana sunah Rasul itu delok Nabi uga ada khususiyah. Iku termasuk khususiyah Nabi di Quran apa litahuma bainan nasi bima aro. Apa boten sebutin misale Islame Umar. Islam nembe tiyang 6, nembe tiyang 8. Nabi itu tahu kalau masa depannya Islam di Umar. Sekarang futuhat terbanyak itu siapa? Ketika khalifah siapa ada futuhat terbanyak? Umar. Itu dikatakan Nabi jauh sebelum Umar masuk Islam. Umar ketika mereman di pasar Uqad, Nabi roh Umar, Allahumma izzal Islam. Ya Allah, semoga Islam jadi jaya dengan Umar jadi kafir. Tapi Nabi muka safane Allah Mahfud ngerti nak cah iki soben Islam terus dadi wong bener. Zaman iku Nabi Umar jadi kafir orang ketok dari khalifah. Nabi ketika Allahumma izzal Islam di Umar tenang, Umar masuk Islam. Mustaq dire Umar sing bawa jayane. Kowe iso muni ngono. Wong sing mbok iki lho kiai apik jebule bulet. Semuanya elek jebule apik sebenarnya ora ora. Ngan rasa komentar. Sing bener misalnya takok Mustafa piye Gus wong. Paling bener Mustafa apa wong. Soleh ta ora? Wong pokoke wong ya soleh ta ora ya. Cara Sayyidina Umar, kita ya apa? Cara Sayyidina Umar apa? Saya terus Umar pidato. Sekarang penggantinya Rasulullah itu saya. Dan cerita-cerita itu tidak akan ada lagi. Ambil segitu apa? Tak hukumi. Enggak gitu elak ya. Bagus rano litahuma. Bainan nasi bima aro kawohu. Jadi bima aro kawohu. Jadi bima kelan perkara. Aro kang mengertikan kang sira Muhammad sallallahu. Jadi Nabi ku pirsa mulai zaman Nabi nganti ila yaumin kiamat. Pirsa mulane akeh hadis sebenarnya akhir zaman ngene-ngene wayak surul harut. Mungkin andai kan sampean hafal hadis kayak saya itu enggak akan kaget melihat Syria. Itu jelas di hadis.
Soben akhir zaman yaksus zina, wa yaksurul harot. Sahabat takut harot itu apa? Nabi al-qatlu pembunuhan. Terus ketika Nabi ditanya, itu di mana? Fasara ila Syam. Nabi itu menunjuk Syam Syria. Kabeh ahli hadis sepakat itu dikatakan Nabi Imam Bukhari tahun 200 Hijriah. Sekarang tahun 1437. Nabi ngendikan rawine Imam Bukhari rawine tahun 200 Hijriah. Gak kondang Nabi. Imam Bukhari yang meriwayatkan itu jelas Fasara ila Syam. Saiki kayak apa tragedi itu? Syria. Konstantinopel itu manggone teng Turki. Nabi zaman Sugeng yang ngendikan Lataf tahun nal Konstantiniyah. Kowe sok ben iso nalukna Konstantinopel. Jare wong munafik mat mangan ae wong santrimu mangan ora kelar kok ape nalukna apa Konstantinopel. Tapi Nabi ngendikane yang gloyor. Oh, tenang. 800 setelah Nabi wafat, walhasil ana zuriyae Sayyidina Utsman yaiku jenenge Fatih iso nalukna Konstantinopel. Mane masjid pertama ing Turki jenenge masjid apa? Al-Fatih. Mergo sing buka pangeran sinten? Ayo jajan. Nabi nek kowe ra iso. Kowe nek prediksi dipimpin iki makmur, bulet to. Cuk dipimpin wong rakyat negara makmur tambah larang iso. Tambah bulet prediksimu ae. Kok barang kowe ngono, ternyata ora iso mimpin to. Jebule larang kabeh, jebule kok murah, keliru meneh. Iya nak pengamat wis kadung dibayari lah kowe. Dibayari sapa nek ngamat barang. Lah kan takok itu yang Gus presiden saiki ben dhisik nanti. Aku pemimpinku sitok permanen sapa Allah. Ya ayo takok idunya. Karena bisa. Mulane tenggene masjid biru tenggene Konstantinopel ana teng mimbare ditulis Lataf tahunna Konstantinia. Ditulis hadis riwayat Bukhari. Padahal terjadinya itu 800 tahun dari itu. Imam Bukhari ngriwayatne tenang ae. Hadis sahih diriwayatno gloyor tenang ae. Ora penting ana buktine. Pas iku ya cek kafir kabeh Spanyol, Turki itu kafir kabeh. Tapi wong rawine hadis sahih ya Nabi ternyata terjadi. Ana sing lucu malah Sayyidina Umar. Hanya Nabi seneng guyon. Pas di Khandaq ya. Khandaq. Wah, sahabat do kelaparan, mergo medhuk parit. Barang kelaparan, wis saking kelaparane mergo ora keramat. Nutuk waktu niku ora iso. Bareng ora iso sahabat yo lucu. Karwan Nabi wong kiai ya Rasulullah waktu ora kena ditutuk. Niku cara jenengan sebuti Nabi fa khadal mi'wal min ahadis sahabat. Nabi tidak pakai palunya, dia dong palu gorene. Nabi ditutuk. Bareng ditutuk fa asyraqat lahu Nopo Kaisar. Jadi Khosrow Kaisar. Itu sahabat terus. Nopo bias sinar sangka nutuke Nabi nganti tok Khosrow Abyad ngene uteng Yordan. Dari Nabi dia guyon, sebenarnya kekuasaan umatku nganti dok kono itu Jordan, terkenal dengan orang gedung putih ini tentang Philadelphia ini, pokoknya kono gedung putih ini. Ya Nabi ketinggalan gelar tak, tidur dok mana terus nyebut, sebenarnya nganti dok kono di Palestina. Dari orang munafik sing wis melok Nabi tapi ora iman, ya mangane kangelan ngamune kok nalono Romawi jadi. Nah itu orang parah, Nabi malah terakhir malah ketika nenek guyon, wis wong kelaparan sih guyon. Suraka. Napa ya Ratu? Suraka wis elek ndik. Ndik kan Suraka. Jadi Suraka ya dong ya kowe sok ben nganggo tijani kaisar ya. Sok ben nganggo kuluke kaisar sing Indonesia. Ya Rasulullah ora percaya lah sudah nggih. Walhasil Nabi wafat, dipimpin Abu Bakar, dipimpin Umar. Palestina yang dalam cengkeraman napa Romawi ditalono sinten? Sayyidina Kaisar niku keplayu. Barang keplayu niku kuluke iku ceblok. Terus Kanjeng Umar eling niku kan mutawatir hadis semua sahabat tahu. Mbak Suraka yang disuruh Nabi make itu saya. Ya tinggal Mbak Suraka. Wong elek ndek ngaku mahkota diguyu mbek Umar, mbek Abu Bakar di Umar Abu Bakar kabudut diguyu sahabat-sahabat. Terus sampai Umar bareng nganggo dijaluk, ya Suraka ikhlaq coplok iku mono ghanimah kudu dibagi wong Islam kan puluk sangka emas sangka intan. Ya Amirul Mukminin, kata Rasulullah yang make ini saya. Terus dari Umar innama qala laka lital kisah walam yakul litam nikah. Nabi mau ngendikan, kowe kon nganggur, kon duweni.
Akhirnya dicoplok, nggih. Sementing wis kasil. Nabi lagi ngendikan lucu, ben kowe sing nganggo Umar sik eling. Nabi mau ngendikan lital bisa walam yakul litamlika. Nabi ku mau ngendikan kowe ku nganggo ra sing duwe. Nek sing duwe tetep betul jajal bayang. Nabi Sugeng ngendikan persis kejadian lho delalah kok Suraka ora mati. Misale saiki Suraka mati sedurunge nganggo iku ora Nabi ketok. Gor. Nabi ngendikan darah Suraka urip menangi futuhat teng Syam. Ayo sapa sing iso niru ngono gua Rasul. Wong wong alim kok imane padha mek wong ora alim yo geblek-gebleke wong alim. Wong alim imane mek Nabi tetep dobel mergo ngerti sekian bukti kebenarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana wong alim ora wali yo aneh. Wong alim ora wali yo aneh. Mesti wong alim tetep para pengiran. Tapi yo mau ora kudu rapati seneng dhuwit sak kadare. Wong alim seneng dhuwit aneh. Ora seneng kelainan wis biasa wae. Biasa maksudnya wis biasa. Ya ora seneng kelainan terus ora seneng dhuwit ora diutak loro tenan wong. Jadi iku Kanjeng Nabi. Mulane wong tambah yakin nak hadis Bukhari wa as-sahih kutub ba'da kitabillah. Wa disebut ning Bukhari ning Muslim tambah suwi tambah ketok bener. Yen ulama iku roh mungkin jenis Konstantinopel itu kan Turki mah dikuasai wong kafir beratus-ratus tahun. Itu delalah. Suatu saat dikuasai tiang nopo itu sampean delok teng masjid Turki teng biyen nopo mimbari ana hadis Bukhari tataf tahunal Konstantinia. Ya iku nabi ditahkumah bainan nasi bima arafa wala taqulil qainina Nabi masyhur hadis Mi'raj aku juga nabi pangeran terus dipertontonkan sekian terus tanya Jibril itu siapa? Itu umatku yang makan riba itu siapa? Ini umatku. Nabi tahu semua. Nanti kan kudu yakin ngaji ini Nabi ya berso kudu yakin ya, karena semua itu uridot aliyah umat semua pernah dipertontonkan sama saya, semua perilaku umat saya. Ketika Nabi khatal kotor sehingga kotoran kecil di masjid yang diambil seorang lelaki dari umatku itu pun dipertontonkan saya. Jadi kemarin ganjaran cilik yang dilakoni umatnya Nabi berso, dosa yang dilakoni umatnya gitu. Ya tapi ya gua Rasulullah sing sakit ngoten namun ganjil. Anak ulama, sahabat mungkin sebagian ya kadang-kadang keramat, tapi umat-umatan ya kadang keramat agak-agak orang. Tapi ya kudu tahu sidik-sidik untuk barokah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kados Umar masyhur. Pas perang Irak itu kan pasukannya kalah. Gara-gara ada pasukan tambahan dari musuh dari nggak tahu sehingga perang itu kalah. Teng Irak yang terkenal. Umar pidato teng Madinah, penerbangan 2 jam dari Irak atau 3 jam. Penerbangan terusan berapa jauhnya? Umar tengah-tengah khutbah muni, ya Sariyah al-Jabal. Hei pasukanku, kamu harus berlindung gunung. Di situ ada musuh. Itu semua yang perang di Irak itu dengar suara Umar. Ya akhirnya berlindung. Kita ini hampir kalah, andai kan tidak mendengar Umar. Akhirnya musuhnya kecewa, mereka penyerang mendadak jebule pasukan Umar iso berlindung. So sing ngrungokno khutbah ya gagap Umar piye karepe khutbah ora urut. Misale bar wakat apa ujug-ujug ya Sariyah al-Jabal, ya Sariyah al-Jabal. Tapi setelah pasukan itu datang mereka cerita semua kita itu dengar suara ulama, sahabat terus bagian ya entoklah keramat sidik-sidik tapi yo sidik wae aja akeh-akeh gitu. Ini masyhur Sayyidina Ali ya sama semuanya mesti bukan masyhur itu keramat Sayyidina Umar. Soalnya gaya Umar paling banyak yang keramat beliau. Nanti keadaannya ada kebakaran ya Umar gini-gini. Ini udah ini orang-orang serbannya 3-0 yang kondok. Bilang ke api itu ini serban Umar. Nara mati berarti gak sopan jadi begini. Iya ketika ndak noyaner ini serbannya Umar ya mati. Jadi Umar kayak orang jadab benar. Amr bin As itu pertama orang yang masuk Mesir, dia jadi gubernur Mesir. Tapi Amr bin As itu rapati keramat. Padahal sahabatnya Kanjeng Nabi, tapi rapat masjid tertua di Mesir jenis masjid apa? Amr bin As. Karena pertama yang jadi gubernur di Mesir itu dia ke sana dan ada tradisi Nil itu kalau akhir tahun itu maka dikai kurban perawan gadis pemilik. Amr bin As kan ngilangi rawani.
Dijajal itu tambah satu wis ra usah tapi tetap sah. Wis ra usah tetap sah, akhirnya diprotes. Ini kalau orang Mesir kelaparan Anda tanggung jawab. Dek ning ngidoni ra iso. Repotnya orang keramat. Akhirnya nyurati Sayyidina Umar bahwa di Mesir ada tradisi dulu Nil begini-begini dan masyarakatnya mempercayai kalau tidak ada sesajen seperti ini. Umar mau kirim surat dok. Suratnya Bismillahirrahmanirrahim min Abdillah Umar ilan Nil. Suratnya itu jika kamu mengalir karena perintah Allah maka mengalir sekarang. Tapi karena setan tidak usah ngalir selawasi. Itu surat dicemplung noneng kali ini langsung ngalir. Rasa wong ini surat itu. Ini Umar masyhur rahmat ini. Tapi Sayyidina Umar enggak tahu mangan subhat kemarin. Nah ibadahnya biasa tapi ora tahu mangan apa. Jadi bengi ngoten niku kena kantor dipateni lampu. Suatu saat Ibnu Umar ngurupno, apa ada rakyat di situ sehingga lampunya nyala atau rakyat konsultasi sama kamu? Tidak. Nak mati sumpek ya Umar. Pateni, wae rakyat nak ora gunane kanggo rakyat harus kamu mati. Pateni. Jubah itu suka itu rolas dijahit, gak tahu kami ganti baju. Sampai orang sing usul-usul ya Umar, Anda ini Amirul Mukminin kok ganti baju ini. Enggak, mari hisab. Iya gitu. Itu pasukan Romawi yang dikalahkan dia yang menguasai Palestina itu pernah intelijennya ke Madinah. Open Umar itu siapa kok bisa menaklukkan kerajaan apa? Roma itu pas turun ngisar wit sampai ngir-ngir enggak. Masanya di istana besar dikawal. Ono takok mana yang namanya Umar takok sahabat. Sing turu ngisor wit. Lego akhirnya intelijennya lucu. Intelijennya itu orang terpelajar oleh komentar ini. Sodakta fanim ta aminan. Kowe iku nak mimpin jujur akhirnya iso turu tenang. Itu tak komentar. Jadi turu terbuka. Ya ora terus wadi diculik musuh dipateni ya ora tenang. Itu pemimpin malah ini pantas kerap. Saiki wis mimpin wis subhat yo oke, haram yo oke. Bari kok ada ndonga istighosah, ramadi ya tak jamin. Tapi ya apa istighosah, tapi ramadi ini tetap. Tapi tetap ramadi. Soalnya syaratnya keramat itu nomor 1 gak mangan. Ya, kira-kira kuat gak? Soalnya kayak kekasih pangeran, kok di-styling no pangeran, fungsi orang es. Kecuali kekasihnya, buat mangan sugato, malah di-steril no pangeran. Wow, kata Nabi Musa itu dipakani dunyane Fir'aun, tapi dia kekasih pangeran tetap steril. Pangeran rasa disalahno, misalnya Fir'aun buka, ya Allah, nuntut keadilan, Musa mangan harta saya, pangeran ada jawab hartaku. Misalnya Abu Lahab protes, Muhammad kekasih jenengan mangan dunyaku dari pangeran, dunyaku tetap bebas hisab, tetap kabeh wae pangeran. Lalu kalau didawi bapak, kena jadi ulama, itu wali itu pengen arah halal-halalan, kok jadi halal wae, kadung wali. Wali-wali ngawur-ngawur mulai biyen, tapi kadung kekasih pangeran itu bener ae, diseneng ya, angel disenengi wis. Mulane dari Imam Ghazali, Nabi Adam ya salah, diusir mergo salah mangan wit khuldi. Iblis ya salah ya diusir. Tapi enak iblis nasib elek ora kekasih. Lho Nabi Adam diusir kok ambek diwarai donga carane tobat. Ya mergo kekasih ya mulane dari Imam Ghazali penting urip dadi kekasih pangeran sih. Soal salah ku gampang. Lha wong diusir kok diparingi carane tobat. Ya wes akhirnya diusir ya tenang gak maca ijazah ya. Akhirnya suwe-suwe summa jatabahu rabbuhu fataba alaihi wa hada. Malah akhirnya diangkat jadi kekasih. Sangka nabi biasa diangkat jadi nabi spesial. Engko fatalaqa Adamu min rabbih. Jadi fatalaqa Adam min rabbih kalimatin fataba alaihi. Jadi diusir tapi dikai dungo. Iki lho ta maca. Ya aman, arek mojok. Nek fatalak kok Adamu min rabbihi kalimat. Jadi Nabi Adam diusir tapi bawa kalimat. Tuh. Kan kula nak ndonga pangeran. Anak kula wingi pas umrah ya terus pokoke anggere ndonga Ibnu Hazm minta supaya jadi kekasih Allah. Aku ya malah amin. Terus tak mikir ndake harus salah ra Allah. Seneng iki tetep beres. Salah ra Allah. Ojo ndonga ra salah abot, Mus.
Momennya dungo tuh wong bener tak apa wong bener. Pokoknya nak jadi kekasih salah lah, akhirnya gak masalah. Ya bodoh-bodoh salah Nabi Adam salah, tapi salahnya kekasih malah diwarai caranya. Nabi Musa salahnya piro mangan donyane Fir'aun. Nabi kok kaya preman jotosan jotos nganti mati. Nabi Musa nabi sing tau jotos wong nganti. Nabi kekasih pangeran sepuro. Kalau Rabbi Firli langsung farolah langsung. Wah, lagi di Rabbi Firli nek orane farolah. Rabbi ini dalam nafsi Firli langsung farolah. Innahu huwal ghafurur. Dadal kowe sing donga. Agak bayar dia 3 miliar. Nabi Musa beneran. Mereka usah iri kekasih pangeran, kono parek. Batas wau Nabi Muhammad pas perang Badar sing cerita. Kadung Nabi wis rumusnya gak masuk akal tetep menang ae. Rumusnya itu cara duniawi gak masuk akal, tapi wong Nabi. Jibril terlibat, kabeh terlibat, wong kekasih napa? Kekasih napa? Ya mulane urutan pertama itu kepengin dadi kekasih pangeran. Nah, ibu kabotan jadi di sepuro pengiran. Itu mau nopo supaya dosa ada nopo. Sebab itu awang ngendikan orang anak putumu sing dungo kaya kue kecuali tak sepuro. Dungo nopo Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna nopo minal khasirin. Kalian ditambahi teng riwayat hadis Allahumma innaka ta'lamu sirri wa alaniyati faqbal ma'dirati wa ta'lamu hajati fa'atini su'li wa ta'lamu gambi faghfirli dunubi sebagian wa ta'lamu gafi nafsi faghfirli Allahumma inni as'aluka imanan yubashiru qalbi wa yaqinan shadiqan hatta a'lama annahu la yusibuni illa ma katabta alayya waridho bima qadaita alayya. Jadi Nabi Adam ditakdir mangat wit khuldi itu dalam skenario Tuhan. Umpama Nabi Adam gak keliru orang ning bumi. Nah ning bumi ora ana nabi. Mergo nabi syaraté ning mane Nabi Adam tentu piye salah dulu dalam skenario Tuhan. Tapi sing ngomong Nabi Adam gak keliru. Nah sing ngomong wong kafir keliru ora kekasih kok ngomong. Yo keliru aku kadung keliru. Kowe jodaran pangeran gak adil. Wong nek ora kekasih ora usah melok-melok tunggale ngene. Aku seneng Zaid biasane ngomahku. Terus orang liya melok-melok biasa. Lho ora ono hubungane kok melok-melok. Yo tetep keliru, ora hubungane kok. Mulane iki cerita Nabi Adam niku nate kepanggih Nabi Musa teng alam roh. Pertama Nabi Musa ketemu Nabi Adam protes karena Nabi Musa penggaweane dan Nabi ne bani napa? Ya Adam, jenengan to sing jenenge Adam iya. Antal ladzi akhrastan nas minal jannati wa asqaitahu. Gara-gara jenengan manusa ora urip ning swarga. Muga jenengan gak salah, anak putu ning swarga ora bakal di kasus BPKB, wis jelas. Kan gak ngarah kelaparan. Umpama Nabi Adam gak salah Mustafa lahir ning ndi? Swarga. Elek ta ora rugen. Gak ngarah ono cah kriting cah pesek mesti ganteng. Wong lahir teng pundi? Saiki dadi elek, dadi masalah, dadi ra di dhuwit gara-gara salah sapa? Nabi Adam kan akhirnya ning bumi mangane mergawe nek ora entuk penggawean akhire utang kan ruwet. Perjalanan Nabi Adam ini, ya harus Nabi Adam anta Musa kalimullah, kowe Musa kalimullah, kowe tau sinau Taurat, nggih nate sinau Taurat. Ning kono diterangno piye? Aku itu ditulis salah sedurunge salah apa sakwise salah. Ditulis salah sedurunge digawe 40 tahun. Jadi ditulis nang Taurat itu. Adam kekasihku, tahu salah mangan wit kuldi. Skenario nek mangan tak usir. Terus ditulis kabeh. Lha iku dhisik salahku tak dhisik tulisane. Ya kepen tahu ben salah ben sesuai rencana Tuhan tuh. Akhirnya Fahad Adam Musa, akhirnya Nabi Adam memenangkan perdebatan ngalahno Nabi. Jadi kabeh mesti ditulis inna kulla syai'in khalaqnahu ikutan. Sebagian ayat dengan wa kullu syai'in fa'aluhu fisjifur wa kullu saghiri wa kabirin mustatar. Jadi kabeh mesti ditulis wa kullu saghiri wa kabirin mustatar. Setiap kejadian kecil maupun kejadian besar mustatar. Sudah nopo mustatar sudah ditulis. Ewa semono kita sebagai wong syariat ra oleh gawe dalih nganggo kodok. Wis mok rono pangeran kabeh ku pirsa. Tapi ora usah
Aku goblok wis ditulis pangeran, aku nakal itu. Dia penjen ditulis pangeran. Dia cek sial ditulis nakal. Malah bogo apa? Hujjah. Bodo terus nang. Wa inna la sadiqun. Dadi wa makaru lan ngrekayasa sapa kaum Nabi Saleh fidalika ing dalem mengkono kabeh makron lan ngrekasa tenan. Wa makarna makron. Lan bales rekayasa ingsun makron lan rekayasa tenan. Ejazena tekse malas ingsun kumeng kaum Nabi Saleh tidak cili kuku batihim kelawan nyepetno penyiksaan ning kaum Nabi Saleh. Wa hum khalite kaum Nabi Saleh kula syukur ora ngerti sapa kaum Nabi Saleh. Kaum Nabi Saleh pokoke kawasan Madinah. Mulane dekat Madinah ana jenenge Qaryatus Saleh. Ana napa Qaryatus napa? Saleh. Pangkul mung ana sira kefa kale kaya apa kaifa kana apa akibatu makri. Kefa kana kale kaya apa akibatu makri apa akibat rekadayane kaum Saleh. Anna saat meningsun awal gambar nabu menghancurkan ingsun kuming kaum Saleh ahlak nabu. Teksin rusak ingsun kuming kaum Saleh. Wa qaumahu majma'ilan kabeh. Oleh rusak bisoi hati Jibril kelawan bengokane malaikat Jibril. Malaikat Jibril sekali bengok itu runtuh kabeh. Au biram il malaikat itu kelawan balangi malaikat bi hijaratin kelawatu yarona akan ningali sapa para malaikat ing hijarah wala yarona. Lan ningali sapa kaum saleh ing para malaikat. Padahal kamu kote kabeh iku itu momae kaum saleh akhawiyatan khali sepi, khawiyatan iki sepi. Wanas bu tena sampai khawiyatan iku alal hal ing atase katerkep hal wal amilu ta amil fi ing dalem hal iku makna isyarati makna isyarat. Mana isyarat yang tilka perkara maknanya asyir untuk al-musyarilah bima dalam sebab dolimi wong akeh itu zulmi sebab dolimi wong akeh kufri kafir wong akeh inna fi dzalika satan ing dalam kono kabeh ayatan ing dene dadi ayat la ibrotan ing dene dadi teladan di kaum ya alamun kang ngerti kabeh kudratana jadi syaratnya iso itibar kowe kudu roh nek Allah ala kulli syai'in qadir li qaumi ya'lamuna qudratana ing kekuasaan ing ingsun wong nak yakin inna wa ala kulli syai'in qadir fa ta'iduna mongko nampa nasihat sapa ngake wanjena lan lamun ingsun alladzina wa amanu kang padha iman sapa alladzina fi sholih lan sholih wa hum ta alladzina amanu arba'atu alafin patang wa kanu lan ana sapa kaum saleh ya takuna iku padha wa kanu lan ana sapa alladzina amanu iku ya takuna padha menghindari padha wedi maksud menghindari sapa alladzina amanu menghindari asyirka itu sosial